Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amal ala jami'il a'lam. Assalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi ya nabi'il ulumi wal hikam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kiram wa thumma ila hadrati musannifi hadzal kitab al fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminir rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Halaman 121 Surat Ali Imran ayat 4. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innalladzina kafaru biayatillahi lahum 'adzabun syadid wallahu 'azizun dzintiqam. Innallaha la yakhfa 'alaihi syai'un fil ardi wa la fis samaa'. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. La ilaha illa huwal azizul hakim. Huwa alladhi anzala 'alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutasyabihat. فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ رَبِّنَا وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ. Rabbana la tusigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi
Inna allaha la yukhliful mi'ad. Inna alladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi shay'a wa ulaika hum waqudun nar. Innal ladzina setuhune wong akeh kafaru kang wis padha ingkar utawa kafir sapa alladzina ingkar bi ayatillahi kelawan pira-pira ayate Gusti Allah satemene wong-wong sing wis padha ingkar kelawan ayat-ayate Allah. Ayat-ayate Gusti Allah niki ayil Qur'ani wa ghairihi. Sing dimaksud ayat-ayate Allah niki nggih Al-Qur'an, ayat-ayat sing wonten lebete Al-Qur'an. Ugi ayat-ayat sing wonten sak lebete lintune kitab Al-Qur'an. Dukuh niku kitab Taurat, Zabur nopo kitab Injil. Pengertian ingkar niki diangkat zabu bil ayatin naqiqati bit tauhidi. Ateges nggorohaken tidak mempercayai ayat-ayat kala wau sing nerangaken babagan masalah tauhid. Ya mergi sedaya kitab-kitab lintune Al-Qur'an niku nggih isine ngajak nyuwejekno Gusti Allah, ngajak nyembah nang Gusti Allah. Iku didustakan. Diingkari. Wa tanzihi uga ayat-ayat sing nerangaken bile Gusti Allah niku maha suci. Ateges dzate Gusti Allah niku mboten sami kalih dzate sedaya makhluke. Al-mubasyirati binuzulil Qur'ani. Ugi mengingkari ayat-ayate Allah sing nerangaken kabar gembira dengan turunnya Al-Qur'an. Ugi ayat-ayat sing nerangaken kautuse Kanjeng Nabi Muhammad itu pun juga didustakan. Mboten percaya. Lah wong-wong sing duweni sifat kaya ngonten iku lahum. Iku lahum iku tetep kedue alladzina kafaru. Adzabun utawi siksa syadidun kang banget apa adab. Jadi tiang-tiang sing gadahi sifat ingkar dateng ayat-ayate Gusti Allah kala wau niki dipun ancam kali Gusti Allah bakal nampa siksa sing banget larane. Sing banget nemene. Bisa babi kufrihim biha nggih kelawan sebab ingkare tiang-tiang kalau wau datang ayat-ayate Gusti Allah. Jadi Gusti Allah mengazab atau menyiksa tiang-tiang kalau wau niku tanpa bukan tanpa alasan. Gitu, sebab wonten alasane dipun aturaken bisa babi kufrihim ya kelawan sebab ingkare tiang-tiang kalau wau datang ayat-ayate Gusti Allah. Wallahu tawi Gusti Allah iku azizun zat kang menang. Zat kang luhur. Zat kang perkasa. Zuntikomin kang andueni natrapi. Gusti Allah niku azizun. Zat yang maha perkasa. Perkasa niku ay ghalibun
layuh labu. Dat sing menang, sing boten kenging dikalahkan niku Gusti Allah. Yeah. Niki nodono azizun, niki nodono sifatul dat, sifatnya dati Gusti Allah niku termasuk azizun. Sinten mawon boten wonten sing saged ngalahaken Gusti Allah. Dzuntikamin Gusti Allah niku anduweni natrapi. Nggih, sifat sing duweni natrapi, natrapi niku siksa. Ai uqubatin azimatin, siksane Gusti Allah niki ageng sangat. Boten wonten siksane Gusti Allah niku sing boten agung, boten nemen. Dan tidak menyakitkan niku mboten wonten. Ladzin dzuntikam niki termasuk sifatul fi'li, sifate perbuatane Gusti Allah. Azizun niku sifatid dzat, nek dzuntikam niki sifat perbuatan. Azizun juga mengisyaratkan ilal qudrati tamati alal iqab. Mengisyaratkan kuasane Allah niki sampurna ketika menyiksa. Siksaane Gusti Allah niku ketika ditimpahkan datang sinten kemawon, langkung-langkung besok wonten akhirat pasti sempurna. Nggih, pasti sempurna, mboten wonten sing dikurang-kurangi. Terus dundu intikomin niki mengisyaratkan ila kaunihi fa'ilal lil iqab. Jadi siksa niku murni sangka perbuatane Gusti Allah. Nek wonten siksa niku pasti datangnya siksa itu dari Allah, bukan datang selain dari Allah. Mergo Gusti Allah nduweni sifat dzuntikamin. Innallaha satuhune Gusti Allah iku la yakhfa ora sampurna ora samar alaihi ing atasi Allah apa sayun swiji-wiji fil ardi kang tetep ing dalem bumi wala fis samai lan ora tetep ing dalem langit. Sak temene kanggene Gusti Allah niku mboten wonten sing samar. Baik napa-napa sing wonten bumi ugi napa-napa sing wonten langit. Keberadaannya itu pasti diketahui oleh Allah. Niki Gusti Allah. Dadi tidak ada yang gaib menurut Allah, ndak ada. Istilah gaib niki lak kanggone wong sing mboten weruh napa-napa. Keberadaan malaikat niku gaib. Keberadaan setan niku gaib. Keberadaan surga neraka gaib sak piturute sing gaib-gaib niku. Niku gaib lak ya kanggone wong sing gak weruh, sing gak ketok. Tapi nek kanggene sing ketinggal kabeh niku duduk gaib. Lastuwa ya sing wonten bumi ugi napa mawon sing wonten langit. Itu tidak ada yang gaib bagi Allah. Sedua ya niki tampak jelas. Sekecil apapun perbuatan yang terjadi. Peristiwa apapun yang terjadi, tidak ada yang tersembunyi bagi Allah. Niki nuduhno pirsani Gusti Allah niki meliputi. Dudune nek Gusti Allah niku nyumerapi sedaya napa mawon sing empun diciptakaken kali Gusti Allah. Niki kan wonten hubungane kali Nabi Isa sing diakoni tiang-tiang Nasrani minangka dadi pangeran, bahkan pangeran sing nomor telu. Wa utawi Allah iku alladzat yusawiru kang dadekaken utawa kang gambar sapa Allah kum ing sira kabeh fil arhami ing dalem pira-pira telanaan
ing dalem pira-pira rahim. Kaifa halika ya apa ya sa'u kang kersa sapa Allah. Gusti Allah niku ugi zat sing bentuk bentuk sinten bentuk kula panjenengan fil arhami ketika berada di dalam rahim. Yes, duaya menungso niki sing bentuk Gusti Allah. Kaifa yasau ya sebagaimana dikehendakinya. Ya sakarepe Gusti Allah, wong Gusti Allah sing bentuk. Makane menungso niki nggih macem-macem, ana sing endek, ana sing dhuwur. Nggih wonten sing ganteng, wonten sing mboten ganteng. Wonten sing ayu, nggih wonten sing mboten ayu. Wonten sing jaler uga wonten sing estri. Lah niki sing bentuk Gusti Allah. Bayi lahir dalam keadaan apapun niki Gusti Allah semerap. Nggih artinya kekuasaan Allah ini juga meliputi. Kuasane Gusti Allah niki sampurna. Nggih sampurna, mboten kados manusa niku nek duwe kekuasaan setunggal kekuasaan niku pasti terbatas. Ada wilayahnya. Nggih, terus mali nggih mboten kekal kekuasaane. Pejabat ketika berkuasa ya ketika menjabat. Tapi nek pun mboten menjabat nggih pun mboten berkuasa. Tapi nek Gusti Allah niku kuwasane pun sampurna. Nggih, wilayahnya itu tidak meliputi. Lah ayat niki bentuk penolakane Gusti Allah datang tiang-tiang Nasrani. Tiang Nasrani niku ngaku pilih Nabi Isa niku minongkoh dadi pangeran. Lah tiang Nasrani ngakoni Nabi Isa niku pangeran bi amroini dengan dua perkara. Jadi Nabi Isa diakoni tiang Nasrani dadi pangeran iki nggih sebab kali perkara niki. Nomor setunggal bil ilmi ya dengan ilmunya, wal kudrati dengan kekuasaannya. Nggih mergo Nabi Isa itu bisa memberikan kabar ataupun informasi tentang hal-hal yang gaib. Nabi Isa niku nate dipun tanggleti kali tiang Nasrani. Aku mau mangan apa nang omah. Terus aku berbuat apa nang omah mau. Lho niku Nabi Isa saged bedhek. Sampan mau mangan ngene lawune ngene. Informasinya jelas, persis. Kali sing dilampahi kali tiang sing tanglet wau. Terus dikengken bedhek aku mang lapo sih? Nyandak gawe apa tandang gawe napa niku nggih saged badhek Nabi Isa. Niku bil ilmi. Nggih ilmu, punya ilmu yang bisa memberikan informasi tentang yang gaib. Niku salah sunggale alasan yang Nasrani niku nganggep Nabi Isa minangka dadi pangeran. Nomor kali wal kudrati. Krono Nabi Isa niku mampu nopo? Yuhyil mauta. Mampu menghidupkan orang-orang yang sudah meninggal dunia. Wa yubri'ul akmaha. Bisa menyembuhkan orang yang buta. Wal abros juga bisa menyembuhkan penyakit kusta, lepra. Wa yakhluqu min at-tini ka hay'ati at-thayri dan bisa menciptakan napa tin niku tanah liat nggih diciptakno kados bentuke manuk dadi ndamel
manuk niku dugi lempung dibentuk kados manuk. Manten niku disebul ngenten kali Nabi Isa. Ngenten iki pun urip. Nggih. Itu juga disaksikan oleh orang-orang Nasrani. Lah sangka niku krana Nabi Isa itu bisa menghidupkan benda mati menjadi hidup. Mula Nabi Isa niki dianggap kali tiang Nasrani minangka dadi Tuhan. Akhire sedoyo niku dipun batalaken kali Gusti Allah. Ya dengan dalil Al-Hayyul Qayyum. Ya tadi ayat sing pertama niku Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ayat kedua nggih. Ayat kedua niku. Lah niku ayat sing didamel mbatalaken ucapane tiang-tiang Nasrani tentang ketuhanan Nabi Isa. Dan ucapan-ucapan Nasrani, orang Nasrani tentang menganggap bahwasannya Nabi Isa itu adalah Tuhan yang ketiga. Nggih, Tuhan sing nomor telu. Fal ilahu yajibu ayyakuna hayyan qayyuman wa Isa lam yakun kadzalik. Nek jenenge pangeran iku wajib duweni sifat hayyan, duweni sifat maha hidup. Qayyuman berdiri sendiri. Wa Isa lam yakun kadzalik, sedangkan Nabi Isa niku kan mboten ngonten. Nggih, tidak mempunyai sifat hidup terus menerus, juga tidak berdiri sendiri. Makanya fayal zamul qat'u bi annahu lam yakun ilahan. Maka dengan ini wajib ucapan orang-orang Nasrani itu diputus. Ya diputus bahwasannya Nabi Isa itu bukanlah seorang Tuhan. Bukan Tuhan. Ya, sebab mboten gadahi sifat hayyan qayyuman. Jadi ayat la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Niki ayat sing didamel nolak pengakuan-pengakuan tiang Nasrani nganggep bile Nabi Isa itu adalah Tuhan. Walamma qalu inna Isa akhbaro anil ghuyubi. Dan ketika orang-orang Nasrani berkata bahwasanya Nabi Isa itu bisa memberikan kabar atau informasi tentang hal-hal yang gaib. Fawajaba ayyakuna ilahan, sehingga Nabi Isa ini dianggap sebagai Tuhan. Ya mergo iso nyeritakno sing gaib. Faraddallahu alaihim biqaulihi, akhire ucapane tiang Nasrani niki dipun tolak kali Gusti Allah kanthi dawuhe Allah innallaha la yakhfa alaihi syai'un fil ardi wala fis sama. Nggih, sak temene Gusti Allah niku napa mawon sing wonten lebete bumi, ugi napa mawon sing wonten langit. Boten wonten sing samar kanggene Allah. Ini bentuk penolakane Allah. Nggih, datang ucapan-ucapane tiang Nasrani, Nabi Isa dianggap Tuhan mergo Nabi Isa itu bisa memberikan informasi tentang hal-hal yang gaib. Wal makna la yalzamu min kaunihi aliman bi ba'dil mughibati ayyakuna ilahan lihtimali annahu alima dzalika bi ta'limillahi ta'ala lahu dzalik. Maksudnya napa? Ngertose Nabi Isa dengan sebagian perkara yang gaib. Ini tidak bisa menetapkan bahwasannya Nabi Isa itu adalah Tuhan. Mergo napa? Nggih mergo ngertine Nabi Isa kelawan sebagian perkara sing gaib. Bita limillahi ta'ala lahu, mergo niku sing ngajari Gusti
Allah ngertine mboten ngerti dhewe. Werone mboten weruh karepe dhewe, tapi karena Allah yang mengajari. Nah niki ayat innallaha la yakhfa 'alaihi syai'un fil ardi wala fis sama. Niki bentuk penolakane Allah, ayat kanggo nolak wong-wong Nasrani sing nganggep Nabi Isa niku pangeran, mergo Nabi Isa itu bisa mengetahui hal-hal yang gaib. Ya ngerti urusan gaib, tapi gak kabeh. Hanya sebagian-sebagian saja. Itu pun Allah yang memberikan pelajaran. Allah sing nyumerapaken. Ya umpami Gusti Allah mboten paring pirsa datang Nabi Isa, Nabi Isa pun juga tidak akan pernah tahu dengan hal-hal yang gaib. Makane ya gak pantas Nabi Isa iku nek dianggap pangeran. Terus male walamma qalu inna Isa kana yuhyil mauta bahwa jaba ayakuna ilahan. Jadi ketika orang-orang Nasrani ini berkata sesungguhnya Isa itu bisa menghidupkan orang-orang yang sudah mati. Nah ini Nabi Isa ditetapkan sebagai Tuhan karena itu. Akhirnya faraddallahu alaihim biqaulihi huwallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Akhirnya ucapan-ucapane tiang-tiang Nasrani niki ditolak kali Allah kanthi ayat huwallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Gusti Allah niku zat sing bentuk kowe kabeh nang jerone rahim kaya opae sing dikarepno karo Gusti Allah. Makane manungsa niku wujude model kaya napa mawon niku kabeh hakikate sing bentuk Gusti Allah. Makane mboten oleh dilokno. Manungsa iki wujude kaya napa gak oleh dilokno. Nek kula njenengan ngilokno berarti ya padha karo ngilokno sing gawe. Nggih, niku kabeh sing bentuk teng lebete rahim niku mun Gusti Allah kate didadekno endek kate didadekno dhuwur, lemu, kuru, ganteng, elek, ayu, elek niki pun Gusti Allah sing kersa. Nggih, kaifa yasa sebagaimana yang Dia kehendaki. Wal makna anna husulal ihya'i ala wifi qaulihi alaihi salam fi ba'di suwari la yadullu ala kaunihi ilahan. Jadi pengertian ini ngenten, Nabi Isa itu bisa menghidupkan orang-orang yang sudah mati sesuai dengan apa yang diinginkan oleh Nabi Isa. La yadullu ala kauni ilahan itu tidak bisa menjadi bukti bahwasanya Nabi Isa itu adalah Tuhan. Napa lihtimali annallaha ta'ala akramahu bidzalikal ihya idharan li mukjizatihi wa ikraman lahu. Mergo Nabi Isa niku saged nguripaken tiyang sing pun pejah. Niku mergo Nabi Isa dimulyakno kali Gusti Allah. Nggih, dengan Nabi Isa itu bisa menghidupkan orang yang sudah mati, ini bukti Allah memuliakan Nabi Isa. Idharan li mukjizatihi dan untuk menampakkan mukjizatnya Nabi Isa. Mergo Nabi Isa niku ketika sudah diutus oleh Allah menjadi rasul, mau tidak mau dia harus mengaku. Ngakoni nang umate nek Nabi Isa niku napa utusane Gusti Allah. Lampun dadi sunatullah kabeh umat niku nek ana siji ne wong kok ngaku dadi rasul, mesti njaluk bukti. Nggih, kabeh rasul dhisik-dhisik iku nek ngaku dadi rasul mesti duwe mukjizat. Mukjizatmu apa? Nah, Nabi Isa juga menawarkan. Lah, sampean kabeh kepingin tak dodo napa? Tak weruh napa? Mukjizat sing model ya apa? Akhirnya wong Nasrani kan nyuwun, "Si tolong uripno wong sing wis mati." Nah, di situ Nabi Isa akan membuktikan. Nah, itu bentuk mukjizat.
Lah mukjizat sing diketokno kaya ngonten niku, niku sing paring Gusti Allah. Umpami Gusti Allah mboten karep ngetokno mukjizate dhateng Nabi Isa, Nabi Isa nggih mboten saged napa-napa. Nggih, memang asline manungsa iku ya gak iso apa, ya gak iso apa-apa. Ya ana wong lara ditambani waras. Ya niku dudu wong sing marasno ya Gusti Allah. Nek Gusti Allah mboten karep marasno ya gak bakal waras. Wa ikraman lahu, dan itu pun juga bentuk kemuliaan sing diparingaken dhateng Nabi, Nabi Isa. Dan iki lho. Bon, terus malih. Tiang-tiang Nasrani niku nate wicanten dhateng tiang-tiang Islam, ya ayyuhal muslimuna antum tuwafiquna ala anna Isa lam yakun lahu abun minal basar. Tiang-tiang Nasrani nate ngucap ngenten dhateng tiang-tiang Islam, ye wong-wong Islam. Sampan kabeh iki ya kan ya sepakat. Nek Nabi Isa iku gak duwe bapak sangka golongan menungso. Ya sangka niku berarti Nabi Isa iki anake Gusti Allah. Nah, niki ucapane tiang tiang Nasrani nganggep nek Nabi Isa niku anake Gusti Allah, anak lanange Allah. Niku mergo Nabi Isa mboten gadah bapak, sing bapak niku sangka jenis menungso, sangka golongane menungso. Sehingga orang Nasrani itu menganggap bahwasanya Nabi Isa itu adalah anak laki-laki Allah. Lah niki dijawab kali Gusti Allah. Nggih, kanthi jawaban napa huwallazi yusawwirukum fil arhami kaifa kaifa yasa. Jadi Gusti Allah niku zat sing napa nggambar nggih, zat sing bentuk menungso kuwabe ana rahime ibuke ya kaya apa wae Gusti Allah kersa. Fa inna hadza taswiran lamma kana minallah. Dimaka naminallahi ta'ala. Karena saat temani sing bentuk iku semata-mata iku kabeh Gusti Allah. Fa insa asawwarahum min nutfatil abi. Ya nek lamun Gusti Allah niku kersa bentuk menungso nang jero rahim niku sangka manine bapak. Ya wujud. Wa insa asawwarahu ibtida'an min ghairi abin. Dan bisa jadi Gusti Allah kersa nggih bentuk menungso wonten jerone rahim niki pada awalnya juga bukan lewat perantara manine bab bapak. Ateges ya iso ae Gusti Allah ndadekno menungso niki tanpa perantara sangka manine wong wong lanang. Nggih. Wong pun Gusti Allah pun dawuh walladzi yusawwirukum fil arhami kaifa ya sawisa karepe Gusti Allah. Bah Gusti Allah iku nyiptakno bayi nang jero rahim iku perantara perantara wong lanang uga gak katik perantara wong lanang ya sak karepe Gusti Allah. Wis kaifa ya sak kok. Ya ini bentuk penolakane Allah dateng ucapane wong Nasrani nanggep nek Nabi Isa niku pangeran mergo anake pangeran. Nggih, mergo Nabi Isa niku mboten gadah bapak sangka bangsa menungso. Paham nggih? Terus malih. Nalika tiang-tiang Nasrani niki dawuh dateng Kanjeng Nabi Muhammad nggih ngonten. Yang tiang Nasrani niku nate dawuh dateng Kanjeng Nabi Muhammad ngenten. Alasta taqulu anna Isa ruhullahi wa kalimatuhu. Bukankah kamu pernah berkata bahwasanya Nabi Isa itu adalah ruhullah wa kalimatuhu dan seseorang yang tercipta dengan ucapan atau perkataannya. Ruhullah
Fahadha yadullu ala annahu ibnullah. Nah berarti ucapan iki nuduhno nek Nabi Isa iku encene anak lanange Gusti Allah. Buktine sampean yo tau ngucap ngono. Akhirnya dijawab kali Allah tentang ayat Isa ruhullah wa kalimatuhu niku. Nggih, dengan jawaban nopo? Bi anna hadzal lafdzu min babil mutasyabihat. Dadi ayat sing nerangno nek Nabi Isa niku ruhe Allah wa kalimatuhu dan tercipta dengan perkataannya Allah kun fayakun niku. Itu adalah bagian daripada ayat-ayat mutasyabihat. Mungkin ngandap niki nerangno ayat muhkamat kali ayat mutasyabihat. Iku gak kenek difahami nganggo makna dhahir gak kenek. Mergo ayat sing nerangno nek Nabi Isa niku ruhullah, lah berarti rohe Allah iku mlebu nang Nabi Isa kan ngonten pengertiane. Ya makane kan wonten tiyang Kristen niku sing nganggep napa nek rohe Allah niku Roh Kudus itu masuk ke jasadnya Nabi Isa. Makanya dianggap Tuhan. Ketika diangkat, ini balik mana? Makanya ono istilah Tuhan Bapak niku. Ono tiang Kristen niku ketika Nabi Isa diangkat itu sudah mengakui bahwasanya Yesus sudah tidak ada. Yang ada adalah Bapak. Sing nang swarga niku. Dan itu ditolak kali Gusti Allah. Keterangan nek Isa iku ruhullah wa kalimatu iki bentuk ayat mutasyabihat duduk muhkamat. Gak kenek difahami nganggo ayat dohire. Kalau terusaken ngen cek ngerti ayat muhkamat kali ayat mutasyabihat niku. La ilaha ora ana pangeran iku maujud. Utawa la ilaha ora ana pangeran kang berhak disembah iku maujud illahu wa kejaba Gusti Allah. Makanya Gusti Allah terus dawuh malih nggih sing awal nika pun menyatakan ngonten sakniki mangsuli malih. Nggih gak ana ilah, gak ana sesembahan sing berhak disembah illahu wa kejaba Gusti Allah. Artinya memang gak ada Tuhan selain Allah itu ndak ada. Kaya sing wong-wong ngakoni nek ana Tuhan sak liyane Gusti Allah niku mboten wonten. Nggih. Tuhan utawa sesembahan niku ya mung Gusti Allah niku tok. Al Azizu sing duweni sifat mulya, sifat menang. Al Azizu tur zat kang wicaksana. Nggih Al Aziz isyaratun ila kamalil kudroh, mengisyaratkan kesempurnaan kekuasaane Gusti Allah. Kuasane Gusti Allah niku sampurna, mboten terbatas. Wal hakimu isyaratun ila kamalil ilmi, temriku Gusti Allah menyatakan al hakim niki mengisyaratkan ilmu ni Allah itu juga sempurna, meliputi. Mboten wonten batase. Tidak dibatasi. Wahada tasbitun lima taqaddama min anna ilma Isa biba'dil ghuyub wa kudratahu alal ihya'i fi ba'di suwari layak fi kauni ilahan. Tadi ayat la ilaha illahu wal azizul hakim ini menetapkan pada ayat sebelumnya bahwasanya ilmunya Nabi Isa yang bisa memberikan keterangan tentang sebagian hal-hal yang gaib dan kekuasaannya Nabi Isa bisa menghidupkan orang yang sudah mati itu adalah sebagian daripada bentuk yang tidak cukup dibuat untuk menjadikan alasan Nabi Isa itu adalah Tuhan. Iku gak kenek.
Ya gak kena digawe bukti nek Nabi Isa iku pangeran. Mergo fa innal ilaha la buddha wa ayyakuna kamilal kudrati. Nek pangeran iku disebut pangeran utawa sesembahan, gelem gak gelem ateges wajib. Nggih pangeran iku kudu sampurna kuwasane, sampurna ilmune. Nek sebagian tok, sebagian kuasa sebagian gak, utawa sebagian roh sebagian gak roh, iku gak kena diarani pangeran. Nah, pangeran jenenge pangeran apa? Wong gak sampurna. Nggih. Wa utawi Allah iku alladzi dzat anzala kang wis nurunaken sapa alladzi alaika ing ngatasi sira kanjeng Nabi Muhammad alkitaba ing kitab. Iku si Allah niku dzat sing nurunno kitab marang sliramu kanjeng Nabi Muhammad. Jadi kitab niki artine nggih Al-Qur'an. Nggih, Al-Qur'an niki diturunaken Allah dateng kanjeng Nabi Muhammad. Jadi hak nek kapan Al-Qur'an niku minallah sangka ngarsane Gusti Allah. Buktine napa nggih niki buktine Gusti Allah dahu allazi anzala alaikal kitaba. Jadi Al-Qur'an niku estu-estu sing nurunaken dateng kanjeng Nabi Muhammad yakni Gusti Allah. Minhu iku tetep setengah saking Alkitab ayatun utawi pira-pira ayat muhkamatun kang terang dilalae. Utawa saged dimaknani muhkamatun kang pira-pira kang den kokohaken. Nggih. Di antara isine ayat-ayat sing wonten jerone Al-Qur'an niku yakni ayatun muhkamat. Ayat muhkamat niku nopo? Ayat muhkamat niku ayat-ayat yang jelas dilalahnya, jelas petunjuknya. Contoh teng Al-Qur'an ayat muhkamat niku innallaha la ya'muru bil fahsya. Sesungguhnya Allah itu tidak memerintahkan perbuatan yang keji, nggih. Iki kan berarti kula jenengan pun jelas, oh berarti Gusti Allah iku gak merentah. Berarti nek gak merentah ya berarti ngelarang, gak oleh nglakoni perkara sing keji. Male ayat muhkamat. Wa ma kana rabbuka nasiya. Dan tidaklah Tuhanmu itu zat pelupa. Niki nggih pun jelas, oh Gusti Allah iku berarti gak tahu lali. Nggih, gak padha kali kula jenengan. Iya, lalian. Nggih, goleki kontak. Kontak niku digawa. Nggih, kontak niku digawa, digoleki. Mumet goleki kontak. Kontak wis digawa, digoleki. Nggih, kadang ndekek kontak ya lali nggone. Sering lali. Ya wingi ngomong apa saiki wis lali, ngoten niku pun sering. Tapi Gusti Allah mboten. Ya wa makana rabbuka nasiya niki ayat niki pun jelas nek Gusti Allah itu bukan zat yang pelupa. Nah, coba nek Gusti Allah niku lalian ndak yo enak. Enak wong sing ndablek-ndablek niku. Lakoni maksiat gak disiksa Gusti Allah lali kok. Nggih. Niku ayatun muhkamatun. Tadi ayat-ayat sing pun jelas. Kaya ayat-ayat sing nerangno keharamane napa khamer, keharamane judi dan lain sebagainya niku jelas. Nggih, ayat-ayat menjelaskan tentang keharamannya membunuh niku jelas. Niku ayat muhkamat. Terus male hunna utawi ayatul muhkamat iku ummul kitabi. Dadi pokoke kitab. Dadi ayat-ayat muhkamat niku minangka dadi pokok-pokoke isine Al-Qur'an. Yen pun jelas mergoan. Terus wa ukhru utawi kang weneh-weneh iku mutasyabihatun pira-pira ayat kang jumbo. Ya maksude napa? Ayat sing dilalae mboten jelas. Ya, dilalahnya sulit untuk difahami sehingga butuh ditakwil.
Nggih, contoh teng Al-Qur'an niku sing nerangno ayat mutasabihat. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha. Apabila kami menghendaki untuk kami hancurkan penduduk desa atau penduduk kota, maka kami perintahkan pemimpin-pemimpin mereka, lalu mereka berbuat fasik di dalamnya. Ini ki ayat mutasabihat intine ngenten loh. Nah, Gusti Allah kok perintah nang pemimpin-pemimpin sing manggen teng negara mriku, kota mriku, supaya berbuat fasik. Dadi nek ampun pemimpin-pemimpin iki fasik, iki koyok-koyok kabeh ku yo hakikate diperintah karo Gusti Allah. Ciri-cirine nek negara niku kate dimusnahno karo Allah, mesti pemimpin-pemimpine fasik. Nah iki Gusti Allah dawuh amar namutrafiha. Loh, Gusti Allah kok perintah nang pemimpin-pemimpin itu napa berbuat fasik. Nah ini jenenge napa? Jenenge ayat mutasabiah, dilalai gak jelas. Mergo nek dimaknani secara zahire niki bertentangan kali ayat innallaha la ya'muru bil fahsai wal mungkar. Mergo teng ayat lintune niku nerangno Allah itu selamanya tidak akan pernah menyuruh kita untuk berbuat kemungkaran. Nah, iko mau kok ayat iko mau Gusti Allah perintah supaya pemimpin-pemimpin iku berbuat fasik. Oh, iki berarti ayat mutasabihat. Tidak boleh difahami secara zahirnya saja. Niki butuh ditakwil. Ya kaya ayat Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa niku lho. Iku nek dimaknani zahire Allah yang Maha Pemurah itu bersemayam di atas aras. Ini kan juga menyalahi juga. Dan nek Gusti Allah niku bersemayam di atas aras, berarti Gusti Allah manggon. Padahal Gusti Allah itu punya sifat wajib napa? Mukhalafatul lil hawa, itu berbeda dengan makhluknya. Makhluk kabeh niku manggon. Nah, makanya ayat Ar-Rahmanu 'ala 'arsyistawa itu tidak bisa dimaknai, difahami secara zahir. Niki butuh ditakwil. Nggih, butuh ditakwil. Nah niku lho, makane ayat sing nerangno nek Nabi Isa niku ruhullah, rohe Allah. Kalau kedadeane niku lewat perkataane Allah. Ini juga termasuk ayat mutasabihat. Nggih, bukan ayat muhkamat. Niki mboten kena difahami secara zahir. Niki salah nggih. Dan hakikatnya yang bisa tahu tentang takwilan-takwilan itu ya mung Gusti Allah sing ngerti asline. Tapi menungso niki ya oleh nakwili, tapi kudu carane kudu sing bener. Nggih. Ditakwili juga dengan Al-Qur'an. Nggih, jangan sampai membuat penakwilan-penakwilan yang salah. Ya mergo wonten golongan Islam niku sing napa yang tidak mau mentakwili ayat-ayat mutasabihan iki. Dadi wis pokoke ayat mutasabihan iki wis diartekno apa anane. Ya akhire timbul golongan Islam yang sing jenenge napa mujassimah niku, menjisimkan Allah niku. Jadi golongan aliran-aliran Islam yang menjisimkan Allah niku ya berawal dari ini, tidak mentakwil ayat-ayat mutasabihat. Ya, artinya ayat-ayat mutasabihat itu difahami sebagaimana ayat muhkamat. Ya wis anane iku ya wis iku kate diapakno maneh. Akhire ya bubrak gak karu-karuan. Nggih, paling akhire Gusti Allah niku gak ono bedane karo makhluk. Makhluke. Lah terus nek Gusti Allah gak ana bedane karo makhluk niku lak yo. Ya paling duduk pangeran. Ya semuanya itu ada hikmahnya. Kenapa Allah itu
menginformasikan ayat-ayat dalam Al-Quran itu ada yang muhkamah dan ada yang mutasyabihat. Insya Allah injang dipun lajengaken malih. Shadaqallahul azim, wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil habibil mahbub syafil ilani wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma razuqna fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aftah qulubana bifutuhil arifin wa nawwir qulubana bihidayatil yaqin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an katsiran halalan thayyiba bila ta'amin wala masyaqqatin wala dhairin wala nasabin wala kadin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta ighfir li wa tub alayya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta ighfir li wa tub alayya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta ighfir li wa tub alayya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.